rambute kolu. Iki enek.
Peh. Ya. Oh, ya lah makanya Naruto. Semangat, semangat, semangat. Tunjukkan teh. Dasit dijogo ya. Mas aku mek munyer tok ijene piye? Kabruk ramono. Liyane do salah barang kok. Katokku. Aku ora rangkepan lho. Ora rangkepan. Aduh. Wes. Ora kowe. Ben. Katokku teko kono kae. Urusanmu. Ora rangkepan lho. Wis alae. Ora apa-apa malah esis ae. Aja cedak-cedak. Nyapa? Bahaya e. Salah ora? Hah? Salah ora? Uwer no. Wes. Wes. Wes kok uwer. Aku angger wedi ngono kuwi lho. Ngapa? Kami sol-solen wis ya uwer. Iya. Neh. Rene joget murung lho. Oh, salto gerek Salto. separo barang kok. Weh. Nganggo otok barang. Ben leluasane gerak klambine dicopot ae. Ndek kene wae, Ndek. Lho, kok ijek iki, ijek. Asik. Asik. Wah. Monggo ibu-ibu kang badhe ngersakaken tetelan, monggo-monggo. Hei, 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 hei. Ah, ya, ya.
Mundur, mundur. Ndase getah tapmik. Mundur. Wah. Aman, hop apa? Kasku nang ndi? Apa? Ya, Lambiku. Lambine sapa? Lambiku. Sing roh ya sapa? Lah salah mau dicepot barang nyapa? Nyapa mbok cepat barang. Adem lho. Lah ya, lah nyapa mbak cepot? Salahe Adem lho. ya adem ya karepmu. Mikku ketok lho. Lah ya ning ndi kok? Goleki kok. Cah-cah iki Lah kan lho. Mbak Pak. Mbak Pak. Oh, ngeser aku gak kelakon ndelikno klambiku iki. Ayo lagune sembarang. Ayo. Apa Sing keras Paling Pak ya Pak, paling ya dina minggu. Ya ora sing mungkin, tau. ora mungkin. Ra mungkin. Nyepelekno didol laras pek Ardi milih aku kowe terus kaya mangkono. Kowe kaya mangkono. Kaya mangkono. Aku ora seneng. Nek Adi dipek compe. Ardi nyawang wis muak wis. Ora apa-apa enggak. Loro ati loro ya kena. Ayo, loro ati loro. Ayo. Nganggo kotak-kotak. Ayo. Tuh, baik. 1 2 3 ya, masuk. Padahal sana. Ayah Susanti, lembar banyak gaya, anak banyak mata, hendak tutup jalan. Uang dan ringgit, anak tak ada heran, ende
Laras Indonesia mancat luar biasa. Horek Trenggalek. Horek saudara-saudara. Wah hebat. Hancur harga dirimu kan kowe. Aku melok Dwi Laras. Hancur we. Kalah seru karo Dwi Laras. Ora iso, Bang. Joget kotak. Lah kono gari dudul ngene-ngene. Apike kaya ngene lho ya ta Mas ya. Gari dudul pengalamannya itu loh. Iya, kayak mau munene ora kotak-kotak, botak ngono lho munene. Lho ngelokne mondol malah. Terima. Cah Mayangkara lek mek trima. Alah nabuh ngene iki. Dwi Laras. Dwi Laras apa? Ra iso. Ya. Ora iso sombong we. Ora iso wong kono. Tapi ini tadi improvisasi yang luar biasa loh. Skill dan speednya Dwi Laras itu hebat kan? Hebat loh. Piye? Ya Piye hebat hancur, wong Mayangkara mek wong 8. Lah iki Dwi Laras delokan wong pira? Mayangkara lho mek wong 8 delokan. Dwi Laras wong 20 Lah ya Mayangkara mek wong 8. Loh, melok Dwi Laras sisan. Hehehe malah. Terus yang nabuhi sapa iki? Oh iya. Ayo lagi, ayo. Jangan sampai kalah kan? Lah engko setelah ini Mayangkara karo Deli barengke. Dadekno siji. Heeh. Kalau saiki saya masih berpihak kepada Mayangkara. Kenapa? Alasannya? Lek tanggal 13 aku melok Dwi Laras nih. Kamu dan Dwi Laras itu satu kesatuan yang utuh. Aja ngono to, lah kok nek sing bolo nunggu. Hehehe, kan. Kan. Sedih aku kok ora nek sing tak curhati lho. Kan kowe grup kene kan sementara Oh iya, iki. aku grup kene rapaten. Jangan sampai kita kalah. Harga diri bisa Harga jatuh. diri. Jatuh Ngerti kita. gak? Lah iya, mek trimo sindet. Di. Pokoknya aja sampai kalah karo Cungpe. Cungpe, alah apa? Ayo. Nah iki lho. Iki lho. Bagaimana teman-teman? Jaranan, Oke. malah jaranan. Iya no. Sindene Galek. Mayangkara lek kon jaranan ya kepisanan to, Mas. Lah. Wong Oke. poke yang Mayangkara. Oh. Ya. Di bawah Mayangkara pimpinan. original kok. Di bawah pimpinan siapa Dal? Abah Tapi Mondol. lek jaranan aku nyilih kendangnya DLI sih ya. Lah. Ayo. Ayo. Apa? Diatur apa? Oke Aja apa? ngono to. Mbak, ora. Ya Allah. Saudara kita satu kesatuan ya, nggak Kita apa-apa ya. satu kesatuan ya. Oke. Kita hanya berbeda seragam aja kok. Iya, kamu cantik-cantik kok. Iya. Iya. Lah Iya Mas, merendah. DLI terbaik deh. Jaranan. Apa deh ini kan? Jaranan. Jaranan apa? Senterewe. Ya. Iya, jaran tenan. Keluarkan skillmu. Pak Kangko. Apa? Jangan gak ada jaran toh, Pak? Duwe. Lah iya. Ndi jaran? Nerenek jaran mondel Oh, lho. heeh, mondal. Jaran celeng. Eneng. Dinggo jaran. Ngapa? Aku dudu jaran kok. Gawe apa? Kirek kok. Ya. Ngene di kolon jaran. Ya iki celenge kan. Kayak jarane kayak. Saiki sing nyeleng aku. Ngene. Ndi jarane? Ya. Jarane, Pak. Iki jarane. Aja. Iki jaran. Dal batang dal. Dah. Wong nakal kowe. Wong Nyokot ya milih. nyokot kaya milih. Rumang satu Kok kok. ngerti mong wong wedok kowe iki. Lah iya. Ngerti ngono tak cokot dhewe. Nyakar kok begecot. Ndi? Kok Enak. wajahnya mirip karo Mas Mondol ya? Ora ning rambutnya. Ayo iki. Padha karo aku to. Dal. Eh, Tang jarane. Singo. Ya. Tak Ya. Kok singo? Banteng. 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 singo. Banteng merah. Yo. Lah iki bantengnya aku, Pak. Iya, Aku ya. pas bagian bantengnya engko keri-kerian. Ya. Jarane enek berat jarane. Entek. Oh wes, ya wes. Nek kene buta ae mak ra apa-apa, Pak. Ya gajah. Gajah iki talene ampul talene. Siapa sing pengen gajah? Ya. Ya. Maka Gak. yo nerang tundung, nerang tundung. Aku wis Ya duwe wis. selale dhewe ya. Ya sakuwi kebun binatang ngono ae lho.
Ya. Anu kanca-kanca Ibangono to, ndal kuwi lho Ibangono. kanca-kanca Duja Laras, minta tolong ya sekali ini jaranan ya. Aku sayang kalian semua. Ya. Asik. Aku tidak akan pilih-pilih. Ya. Ah, ndumen dhewe. Ayo go. Ya go. Tot. Ayo bukane ngono kuwi. Iya. Wis sing bales trompete bocah kamu to Nun.